Lah apa yuk? Awas jaga tengu udele. Ngarit guys. Ya, ngarit guys, kegiatannya desa punya ternak. Beginilah hidupku di desa. Pergi rembong. Guys, ikuti guys, ajak ngarit kalian. Punya wedhus 5 guys. Kegiatan TKW setelah pulang dari kantor guys. Tadi ini yang gendeng anu ngarit di video. Ini ki gak arep ta? Ini ki. Arep paling aku dinyekel nyekel ular. Iki jebulan apa bos iki? Kena iku gebakan dus. Kena. Iki apa jebulan ah? Duduk. Apa? Ya suket. Sang kok dilem ronyet ular ngono. Akhirnya takut ular. Nah ini lah jelas lah. Ku omae wonge. Oh. Omae sapa? Omae sing ngarit. Alam keringet e goblos ora panas. Ya iku keprasen iku dadi lah. Bacon jelek-jelek ngene lho. Jero iki anu banyu aku gak wani mlebu. Kuwi nganu nguras jeding nguras iku paling kuat. Bukan ahlinya ngarit. Nah, iku lho iku ngoetan lemu-lemu iku penek ta. Duh. Suwe-suwe lho pinter ngarit. Eh lah.
Ki, ki. Hah? Aduh. Lek di anu kabeh kok anu alum. Awas rendet. Bacar ngarit wong e. Wes ah. Sopo sih lu? Sopo lu? Sopo? Mbak kerja keras guys. Kerja keras guys. Masak di supermarket.
sekarang mau makan, kasih makan kambing guys. Suwe-suwe sendir di pagi. Ini guys anaknya guys, anak kambing. Anak kambingnya guys. Anak kambing yang manja guys. Petik-petik podo antri. Jaluk mangan. Lo. Iki podo antri. Oh, apa itu? Ayam bangkok ini guys. Itu bangkok petarungan. Waduh sih, mangan. Sisi tak delik kono. Isin nih gitu sih. Waduh sih isin nih. Waduh sih isin. Rasanya ijo-ijo kok orang dipangan sih mbak. Kon gak menghargai aku kon mbak. Bisa jaga ke gitu. Diriku ngarit dadak kok ijo-ijo mbak kok pangan loh. Sangat merupakan kon mbak. Nanti bisa nanggir ya emang. Dek baki kalau dek murung teh, dek baki kalau marah kono. Dok, bulan yang melebu, tak cewir. Cewir tamboran. Kono lu, kono. Piti ipo dua antri. Wis iku ge meneh suneh. Saya sore hari ini belum akhir. Oke, kita ketemu di next video guys.